Tak sepilno resepe eseng-eseng klothok. Brambang bawang dirajang ya. Lombok, terus lombok ale. Mari ngono terus iki rek. Terong potong kecil-kecil. Iki tempene wis tak goreng ya. Mari ngono klothok ya wis tak goreng. Lah iki pas goreng gak tak video soalnya kok videone kedawan aku gak iso ngedit. Mari ngono terus iki tomate sakmene kae ya, kompore tak akakno. Salah. Terus brambange dhisikno rek. Ya. Oh, ngene iki penampakane. Geseng-geseng sampai harum. Aku iki emak-emak sing gak iso ngedit tapi pengen sukses jalur affiliate dan konten. Terima kasih sing wis nyemangatin yo teman-teman. Wasno niki rek sampai mari. Ditumis sampai harum. Harum banget. Talah. Loh, bunda-bunda semuanya. Gorong wangi. Golek wis walem kabeh, bareng ngono dicemplungno. Iku rek, apa jenenge? Teronge. Iki lomboke. Iku wis tak cuci kabeh rek. Pas non ya rek. Cemplung tralala. Kayak ngene penampakane. Eseng-eseng klothok tempe karo terong. Mumpung tomat murah, ya masak iki teman-teman. Lombok ya wis rodok murah ya. Lombok murah, tomat murah. Memang kotak aku tuku 2000, tempene 2000. Lah iki kok kena gawe makem bojoku lek mulih kerja ceritane. Ya wis sakmono wae, guys. Videone kok wis dadi tak videono maneh.